Mulane kowe aja geman gedeng kiai-kiai Indonesia. Mulane kiai Indonesia wong alim-alim. Ketika gawe Pancasila iku gak apa-apa ngakoni Kristen. Mergo cek di agama, sementing aja komunis. Mergo kunane kuno wong Islam luwih seneng sing duwe agama senajan tau rondok-rondok keliru. Timbang sing ra duwe agama. Mulane Kiai Maskur, Gus Salim, Gus Wahid, pokoke kiai-kiai alim dhisik nampa Pancasila, sing penting berketuhanan. Sing penting ora komunis. Mergo nak komunis padha karo wong Persia yaiku tidak berketuhanan, ora berkitab napa? Suci. Paham ya? Paham tenan ta ora iki? Dadi dalile kiai-kiai Indonesia nrimo Pancasila kunane kuno iku Kanjeng Nabi iku luwih gampang bayangno seneng nak sing menang Romawi ngalahno napa? Faris. Mergo berarti wong sing percaya agama ngalahno sing ra duwe agama. Jadi kita tetap luwih nampa Kristen Yahudi tinimbang komunis. Saiki wong Islam keselen dipimpin Amerika kadang luwih nampa Cina. Nak cara agama ya tok nampa Amerika timbang Cina. Nak pilihane loro tok, tapi nak Amerika be Mustafa milih Mustafa aku. Religius apa? Dene nasionalis religius cara partai udah nih. Nah, tapi mau Pancasila hafal sih tak beda ibu. Mau sila kira mesti hafal. Kelima hafal. Enggak di kursus ben tak baleni malih iki. Mulane kula niku nate istikharah teng Mekah, nate ngaji teng pundi-pundi kula nate istikharah. Pancen kena apa kok kiai-kiai dhisik mentoleransi mergo ngoten niku. Kula niku menangi niki kula cerita tahadus bin nikmat. Kula niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq riyen Rais Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq nggih kan turunan Lasem niku. Mbah Siddiq niku misanane buyut kula dan jeneng Lasem riyen. Ya Ahmad Siddiq yang terkenal riyen Rais Am. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang. Dijajah napa? Muhammad Siddiq itu diceritani orang-orang, pokoknya sanatnya sampai bahasa Masari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah apa? Jepang, Wonoromusa macam-macam lah. Singkat cerita itu ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Pokoknya dia baca surat Rum. Hulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salib. Terus kiai tadi nyimpulnya ini. Ngeten Mbah, pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka. Mbek kiai intinya kowe nak omong sing waras. Pokoknya ngoten, Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Suatu saat Romawi ngalahno Persia. Lho pas Romawi sing menang kok wong Islam melok seneng, padahal ora melok menang. Paham ya? Ayat iki rak Romawi ngalahno Persia. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun, di hari Romawi mengalahkan Persia, orang Islam tuh melok. Padahal ora melok menang, ya ora melok perang. Tapi wong sing ngomong kiai, wong alim wali ya do percaya. Pokoke singkat cerita terus Jepang Hiroshima Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai terus Indonesia merdeka. Terus diparani iki, kowe wali tenan. Perkara ini wali tenan maksudnya udene oleh nak wilayah itu sederhana. Indonesia ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mergo ayate hulibatir rum wa hum mim ba'di walabihim sayakhlibun fi bit isinin lillahil amru min qablu wa mim ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Wong ra melok menang kok melok seneng. Jadi dunia ya ono ra melok menang. Tapi melok seneng. Ya melok merdeka ya. Dadi akhirnya Arab Saudi Kanjeng Nabi ora ditindas kafir Mekah. Mergo kafir Mekah pengen nindas Nabi ku wedi. Balaku kalah. Jadi dhisik ana kekuatan global Romawi Persia. Persia dadi kekuatane kafir Mekah, Romawi dadi kekuatane Islam. Lah bala-balanan kunane kuno wong yo bala-bala-bala. Nah, mulane ngaji musuh men wiridan. Aneh-aneh. Ben ngerti nak donya iku ana padanane. Mulane padha-padha milih nak kepeksa mergo hakul jar ya tok kancanan wong Kristen aja wong PKI. Mergo nak PKI ku ora ahli kitab, ora semitik. Nak Kristen mitik. Syukur-syukur Kristene rada orisinil. Rondok iku ya. Jadi penting ya ngaji ku penting. Jadi kunane kuno wong iku golek padanan-padanane nggih. Persia mirip kafir Mekah, padha-padha ra semitik. Romawi padha-padha semitik. Paham ya?
Terus pokoknya ngono golek kembaran sithik-sithik napa? Mulane sing ngerti nama Kanjeng Nabi nggih ahli kitab. Sampeyan saiki delok Tiongkok ambek Amerika, ya lumayan Amerika. Penemu napa jenenge transgenetik atau penemu napa cloning itu orang Amerika. Tapi mau dipraktekkan itu enggak berani di Amerika ngadepi lembaga kerja yang menolak cloning manusia. Di Cina wani. Bayi-bayi dicubuki jantungnya tinggu cadangan. Makanya kalau ada suku cadang ginjal itu paling banyak itu dari Cina. Karena enggak etika agama. Jadi meraktekne. Kowe krungu wong Amerika tinja dadi makanan, ning Tiongkok akeh. Bekas kondom dadi aksesoris pakaiane cah putri apa jenenge? Pitek macam-macam. Di Cina bekas kondom didaur ulang dadi pitek didol. Ning Amerika enggak berani karena cek disemprit. Pendeta ya jamu Yesus ngawur. Ning Tiongkok ora ono sing ngamuk. Sembrono. Itu kelihatan dari yang dilihat di TV saja. Kamu tidak usah penelitian ke Cina atau ke Amerika. Dari yang kamu lihat di TV, daur ulang kondom itu di Amerika apa di Tiongkok? Di Tiongkok. Karena serano jijik, serano najis, tinja diolah jadi makanan ya di Tiongkok. Di Amerika masih mikir karena ada agama, meskipun Kristen ya ada agama. Nah, makanya Indonesia dipandu oleh beberapa ulama menolak faham komunis meskipun menerima bertetangga sama non muslim. Yaiku Pancasila sing dihafal Mustafa Kemal lho sing sila kelima ra hafal. Engko warai yo ora oleh mus aku kiai hafal kok ora hafal. Ya eling-eling ya dadi kiai iku mulai dhisik iku ya alim tenan ya. Terus istikharah niku kula nu menangi sing nderekno kula. Istikharah niku dijawab kalian ayat hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salibun. Dadi pokoke Indonesia merdeka ya tapi ra iso ngalahno Jepang. Lah terus piye? Pokoke ngoten. Anjen khase wali ora iso nerangno. Mulane kula kuwatir sampean nerangno jangan-jangan wali mergo. Dadi nek ulama nerangno pinter, nek wali ora pati iso. Tapi wali. Mergo nek omong nganggo persemon, nganggo opo lah. Wali pelo wae akeh. Tapi bara jelas tambah koyo wali tenanan. Nah, wali kowe enak dadi. Kadang butuh jubir bareng. Mulane nyoro dadi ulama, wis nerangno fasih, kadang rada ke wali. Wali pelo sithik-sithik. Wali. Tapi nak sing istikharah wali tenan. Jadi jape ngoten. Duka iki pokoke istikharah ngoten. Dadi apa? Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi merdeka. Mergo ayate hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salibun. Nah, ini peringatan nggih kula jenengan. Terus kados taruh saja kayak Bosnia. Bosnia itu dulu ikut Yugoslavia, ikut merdeka itu karena didukung Amerika. Ketika Bosnia merdeka jadi Islam, yang Islam boleh Islam maksudnya. Sing ngekek masjid pertama itu Pak Harto. Makanya wong iku ngaji, kalau bolak-balik niki kalau buka kartu ini bulan Muharram, saya tidak akan bohong. Bulan Muharram mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah napa? Muharram. Sajane keliru istilah Muharram mok surat tok keliru nek cara Quran mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram terus ditambah napa? Rajab itu disebut minha arba'atun hurum, 4 yang semuanya Muharram. Kula niku nganti sakniki untuk ijazah. Kula niku ijazah niku kathah, termasuk ijazah sing kula kenang niku riwayat hadis wal jihadu ma'adin. Nggih, rungono nggih wal jihadu ma'adin tahta amirin barin au fajirin. Jihad iku kudu selalu berjalan. Cek kowe dhe pemimpin fasik, cek pemimpin soleh. Kula baleni malih nggih. Kan pertama salat. Salat iku sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Kowe salat itu cek makmum wong fasik, cek makmum wong soleh. Mulane kula niku jarang dadi imam. Mergo nak nuruti ideal cara fikih iku ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asannuhum. Memang ada aturannya. Dalam kondisi ideal yang paling berat jadi imam itu yang bacaannya paling fasih. Kalau bacaannya sama-sama fasih nyari yang paling ahli fikih. Kalau sama cari yang paling tua. Itu kondisi ideal normal. Tapi itu kan dalam praktek tidak gampang karena harus ada seleksi. Misalnya Mustafa Jigote meyakinkan Fatihah era bener. Misalnya
Mungkin Fatihah bener Ki Fuad, engko terus dites. Fikih mantep di. Terus sing ngetes iku sapa? Paham nggih? Terus dites tua-tuanan. KTP ini palsu ta ora kan panjang. Mergo kadang ya dituakno. Nah, berhubung ngoten terus ulama-ulama ngaku hadis sing pokoke sallu khalfa kulli barin wa fajirin, sementing salat imame waras ya ora waras, penting rukuke bener, sujude bener, madhep ngulon ya wis makmum. Jadi hadis tentang salat itu seperti itu. Sampai Abu Hurairah nate makmum hajat, padahal hajat itu berdua fase kepol, ya makmum. Karena sholat itu kebaikan yang mujma' alaih, ya sudah, dalam kebaikan yang mujma' alaih imamnya siapa saja asal dicek normal. Artinya normal itu ya pokoknya sholat itu raudo, orang gowo najis, pokoknya sing ya sing pantas lah, napa? Sing napa? Pantas, cara goblok ya ora nemen-nemen lah, cara. Nah, terus jihad, dawe Nabi kedet. Wal jihadu yomadin ma'akul barin wa fajirin. Sebagai riwayat tahtakul li amirin barin wa fajirin. Jihad juga harus berjalan meskipun pemimpin Anda itu tidak pati soleh. Mungkin Anda kecewa dengan Pak Harto dalam hal tertentu, tapi dalam hal membela Islam, Indonesia itu tidak negara Islam, lu ikut OKI. Betapa bangganya kita tidak negara Islam tapi ikut organisasi Islam. Akhirnya ketika Palestina ditindas, Indonesia berani memutus hubungan dengan Israel. Padahal Indonesia akrab Amerika, tapi berani nggak nerima Israel. Padahal Israel play Amerika. Indonesia nyumbang Palestina. Gue ada gedeng Pak Harto, gedeng Pak Jokowi misalnya. Indonesia asal ijek Indonesia tetap nyumbang Palestina. Kira usah mikir, tapi rata-rata pemimpin fasik. Lalu apa soleh, ada kecangkeman. Mergo nak bab jihad ku madin ma'akul libarin wa fajirin. Kepentingan yang membela Islam tuh madin ma'akul libarin wa fajirin. Kaya LSM jurnalistik. Kadang ya fasik lanang wedok lunga bareng gunjikan Rabu Juni. Tapi jurnalis yang ngeliput Marawi, ngeliput Patani yang ditindas non Muslim, terus kue roh, terus Islam tergerak bantu. Apa itu yang ngeliput Mustafa yang khusus kan yora. Asal untuk kepentingan jihad kita harus bilang wal jihadu madin, kita harus oke, karena kepentingan jihad ma'akul libarin wa fajirin. Cek soleh, cek ora soleh, kalau untuk kepentingan jihad harus oke, harus jalan. Mulane wong ku ngaji aja soleh tok ora ngaji, men wiridan ora tau ngaji, nak diomongi kotok, ora tau dadekno solusi Islam. Kowe bolak-balik dibantah wong saleh. Iku ajaran apa? Ya ajaran sing bener kok. Bocah kok kandhane ora. Ya mergo ilmu iku kudu kuat. Dadi Nabi ku pun pirsa banget. Kunane kuno, nak jihad iku butuh wong macam-macam. Saiki misalnya Marawi tertindas, Patani ning Thailand tertindas, terus Rohingya tertindas. Kue rom lewat liputan media, yo, sing liput media wis kadang lanang wedok kumpul macam-macam. Menawa cara Mustafa yo fasik. Tapi kan mungkin tetep ono gunane. Kue soleh kadang ora ono gunane, nyumbang yo ora, krungu wae ora. Kok nyumbang? Muhammad wiridan, astagfirullah dunya wis rusak kok nang kiamat. Malah nentang kersane pangeran iku kiamat wis di tanggal ora usah mbok kesusoni blok goblok. Malah orang nang kiamat dulu wis rusak. Lah masa mungkin pangeran tapi yang pangeran harus duwe tanggal lho mbok kesuson. Mung imamat butuh prosedur, butuh panitia, enggak segampang iku ngawur. Mung Israfil jare wis niyup sangka kala wae rawani niyup. Mau ngenteni padahal wis di cekel, terus jemut bos jare Mas. Lah Mustafa mesti ro, bangsa sing seru-seru iku ro. Oh dia seneng nang kiamat nang wis terus melarate berhenti ngono dia niate elek dene iku niate elek mangkel dekne ning donya ora liya sugih dekne melarat itu mangkel karepe tapi diwarai nrimo kodok kodar akhirnya pertuntang tok piye ngono ya tak warai ya dadi donya iku mulane niki kula mboten ngarang kula niku sinau teng dekat Raudhah. Di antara sing kula sinau niku delalamen ketemu wal jihadu madin ma'akul libarin wa fajirin. Dadi salat jihad itu spesial. Mulane ning bab jihad iki wong ora usah pilih-pilih. Misale wong sing seneng Palestina, kadang wong Islam sing fasik, sing bela Marawi kadang Islam sing fasik, sing bela Patani Islam sing fasik. Yes ben. Pokoke angger jihad endi sing untungno Islam, kita kudu setu. Nah, misalnya jihad terus diseleksi, yang boleh berangkat sing salat maktubah ora tau bolong. Sing damaah terus, sing pakanane halal, sing ra tau delok wong wedok,
sing jenggoten, sing cingkrang, sing ngono. Wah, kangelan kang golek ngono. Wah, sing berangkat yo apik, sing ora berangkat elek ngono kok angel. Agar neng bab jihad yang mesti bener ya kayak bela Islam yang tertindas di beberapa negara. Sekarang yang bisa teriak negara karena negara bisa mempengaruhi PBB. Kowe nganggep negara tauhid ya repot meneh malah. Jadi khusus jihad mek salat iku madin ma'akul libarin wa fajirin udah we Kanjeng Nabi. Mulane rata-rata wong alim kadang dadi makmum guling-gilingan ben wong ora terlalu selektif. Mergo nak terlalu selektif akhirnya kacau masjid ku geger. Iku Qur'ane apal tapi ora najis jare wong fikih. Sing jare wong Qur'an, bener fikih alim maca Fatihah rasah iku gak rahmat tobi. Waduh. Jare sing mutasawuf. Yo macane wis bener fikih bener, tapi pakanane duit proposal lho malah tok ngono. Malah nyoal pakanan barang. Sing jare anake wakif, yo wis bener kabeh tapi ora pangerten. Mbah-mbah ra wakif putune kecangkeman. Masjid mbahku ngendeh jare apa? Jare anake wakif jare ngendeh iku wae mbahku. Ora ono bare. Mulane kula niku teng narukan termasuk anake wakif ya anake ulama, anake wakif. Jarang kula dadi imam. Meh mboten nate menawa malah. Mboten nate menawa malah. Tapi imame udah sungkan, udah sering sowan kula. Gus kula sungkan nak khotbah midatuni jenengan ngene. Gak ngrungokno tenang wae. Sing ngrungokno iku ya sapa ngono wae. Dene iku kuwatir isin sampe kula. Kowe kok GR sing ngrungokno iku sapa? Ora ngrungokno. Jawabe lucu, nggih matur nuwun nak ngoten Gus. Lane kula niku kena hukum khusus. Maksudnya pendatang Jumatan ora kesunatan ngrungokno khutbah. Mergo imame ra siap jurungono. Dadi mendapat hukum khusus. Jadi ora padha mek kowe itu. Ya kan tadi wong iku kudu giling-gilingan ya terus kula teng pondok kula nggih jarang imami. Kangkang tak kon imami gentenan. Wong kulino kompromi, ra cocok lah demi hukume pangeran makmum. Salah aku ra cocok Mustafa. Nah Mustafa ruko tetep melok ruko. Sujud wis ra cocok lah. Ben pangeran pirsa lho bahak iku ya ora cocoke ngono demi salat cocok ae Den. Justru nunjukno loyalitas kita pada salat. Enggak peduli kita, fi salat itu kita kompromi. Mana ono pendeta ning gone viral itu pendeta ning Inggris ngamuk anak buahe nganti dadi viral. Aku ngandani kowe cek kangelan. Kowe wong Islam ngono lho, ora usah dikomandoni ku anggere imame rukuk ya rukuk, sujud. Aku wis ngomandani bengak-bengok kowe cek nurut. Wong Islam ora usah komandan anggere imame rukuk ya rukuk, sujud. Dadi dianggap bagus iku cara. Mereka anggere imame rukuk ya rukuk, imame sujud. Padahal ora usah komandan. Ya kok apik ora usah siap bro kan ya ora langsung. Sampeyan tak ceritani bahwa ulama itu memang ittiba. Sayyidina Utsman itu dikepung ketika dikepung orang Khawarij, ya dikepung orang Khawarij. Singkat cerita, dia itu tidak bisa ngimami ke masjid. Masjid itu dipimpin orang Khawarij yang jadi imam. Itu beberapa sahabat yang baik itu makmum. Terus tanya ini, kalau sama nggak percaya nanti lihat di hadis Bukhari. Kalau di kitab saya itu halaman 129 di kitab saya, entah di kitab sampean nggak tahu. Berarti kitab parah narasi kitab. Terus mereka itu mengkomplain, ya Utsman kita harus melawan mereka. Kita lawan sampai habis. Karena kita ini tadi makmum sama orang yang kita tidak srek. Mereka itu ahli bid'ah, mereka pemberontak, mereka pecundang, mereka orang dolim. Tapi kita harus makmum gara-gara mereka jadi imam. Jawab Sayyidina Utsman apa? Kalau masih hafal, sampai sekarang hafal redaksinya. As-sholat ahsanu ma ya'malun nas. Fa'idha ahsanan nas fa'ahsin ma'ahum. Wa in asa'u. Fa'idha ahsanan nas fa'ahsin ma'ahum. Sholat itu api-api perilaku wong. Piye-piye nak pas sholat pas api. Ya wis nak anggere pas api ya kowe makmum. Senajan to imame iku musuhmu piye-piye pas. Api-api wong ya pas sholat. Ya wis nak pas api gak apa-apa kita dadi makmum. Sampai seperti itu sahabat dulu.